Arum arum burat wangi lir panjaran sari burat wangi lir panjaran sari lintang kembang tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir panjaran sari arum arum burat wangi lir panjaran sari WCP kembang tawang nedenge bulan kekalam kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir panjaran sari arum arum burat wangi lir panjaran sari kembang tawang dedenge bulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir panjaran sari
supo manggolo kang hangasto sekar dwi warna hang awiwiti paraga kang makarya sesanti kang kunjuk pring Gusti rahayu rahayu sagung dumadi rahayu kang mirsani rahayu kang Wahyu Cipta Budaya. Maulaya soli wasalib daiman abada alal habibika oinil holki kulibi Maulaya soli wasalib iman abada alal habibika hoiril holki kullihim bin la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin Maulaya soli wa salim Ta'iman abada Allal habibika Oiril holbi Maulaya soli wa salim Ta'iman abada Allal habibika Hoili holki
Sebelumnya mohon maaf kami sampaikan kepada semua pengunjung sebelum penonton belum bisa kondusif dari kami belum bisa melanjutkan karena ini juga merupakan himbauan dari Polres Temanggung nanti konsekuensinya yang kena dari Wahyu Cipto Budoyo juga. Teman-teman panitia udah bisa ACC untuk teman-teman dari Teseh Pagersari sanggup damai la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'i'an. Unine kecut Kiai Samadiman Raton Dobro Konco Wahyu Cipto Budoyo Sidro Siyoga Makaryo Budal
toake. Yo tamu sih yo, tamu. Pokoknya adame pora. Sama ngutali udut. Apa-apa tak jajari tanek iki kok. Oh dari, adame pora. Adame pora. Wes seret leboke polisi, gejo nang tentara wes. Kono malah ngatemi Cekel tukang ngene panggung. Cekel. Cekel. Ngene cekel. Cekel. Jidor kira damai apa ora gelut? Nek damai wis, ya. Tamu gorene sing gawe rusuh, tukange panggung gorene. Ya damai ya. Oke. Yo. Ora sing kene wong Basari ora damai apa ora gelut? Gelut apa damai? Sekali ana gelut, cekel dugare panggung gesok bareng-bareng. Oke? Ora? Tanggung jawab nyong. Nek nang kene, iki tanggung jawab main meneh. Nek nang kono ora bubar. Pokoke arek lanjut, WCB lanjut, arek gelut WCB bubar. Gelut ora? Tak cekel. Kono wong gelut, cekel geser nang ndur panggung. Oke? Mulane Jo, tak dimulai ya. Gesok bareng-bareng. Jo, tak mulai. Engko nek ana sing gelut, gesok bareng-bareng gore ke panggung. Oke toh? Oke, Bro. Jo Mas, tarik. Panitia utama sopo? Nggih. Tak lanjut. Nggih. Mangke kula sing tanggung jawab. Iya. Damai WCB lanjut, angger gelut WCB tak dindak. Arek gelut apa lanjut? Engko janji ana sing gelut, gejok nang ndur panggung bareng-bareng. Oke ora? Oke toh? Mangke nek ente sing gelut nggih. Kula lagi. Nggih, tak gunake. Tetep tak mboten tak lanjut tak. Sementing ngene Mas. Jamang merasa mikir masalah iki. Sapa sing gelut? Cekel gesok rene. Sapa sing gelut? Cekel gesok rene. Ora. Ana sing gelut cekel gesok rene. Goblok. Ora, pokoknya jidor. Iki agar ana sing gelut WCB tak ditutup. Sesuk bareng-bareng to? Oke?
Ono sing gelut seret bareng munggah besok bareng. Hok ora? Oke toh? Oke. Lanjut ora? Ini kalau kejadian ini sekali lagi mau turun. Oh turun tak? Ya. Ini tak omong. Pokoknya angger iki ono sing gelut, WCB tak tutup, ngesuk ora nanggap nang teseh. Mana ya? Oke. Yo. Iki angger gelut sekali musik kok gelut. Kalau tak medul. Kita tanduran kan uang. Ojo dipateni. Bangsere metu kabeh, tak tutup. Oke? Ya. Oke ya. Tak lanjut WCB ya. Ojo. Tak tutup. WCB tak tutup. Medun. WCB tak tutup. Ora rasa gelut. Kene iki golek kesenengan lho. Ora golek keributan. Kene golek kesenengan, ora golek keributan. WCB tak tutup. Nek sama anteng WCB tak lanjut, nek sama orang anteng tak tutup. Iya nyegenak kon sama wong kene. Menghormati kae wong Adirjo ado tekak teseh. Gerak ngebigo wong teseh. Siap mulai. Nek ono gelut, stop, rampung. Deal. Salam damai Pak Kersari. Mulai Pak. Langsung main. Si, tak Mas, men moto sekalian ya Mas, men munggah ke bawah. Arak sambutan Mas. Sambutane ora suara apa-apa Mas. Oh, tempo. Oke, ngeten. Niki saiki WCB delegasi kok gelut medun rasa ora lagi. Niki kula pun pedoman kali pengurus. Ke bisa meneh ibaratnya WCB lekas ngegawe keributan tak tutup. Ora bakalan tanggap nanti saya maneh. Arek damai Pak ndelok WCB. Yo, hati-hati ya. Oke.
Ana Siwandono raja muda ing kono raga Siyaga ing yuda lawan raja Raisingga ngasta pusakane Badut Yai Samandiwan Ramas ing orang tumpung Simo barong alas supan Iyo wahi perangitan saya rame Iyo wahi negarane dadi aman Sololo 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 Ayo budale, ayo le, padha tantang gawe. Asoy, asoy, asoy. Ayo budal to. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong piul jangan lupa minum anggur Tanjung Perak tepi laut Dununge kamulyan jati iku wujud tentreming ati tutup pondok tutup kepyaring donya ananging karana cedhak kang kawasa Sikro budale to. Jagat Dewa Batara. Satya lampahing tumuju pralaya papati wis magati widya mlaya. Ha o ha ho a ho a ho a ha o ha ho a ho a op a boy boy
Lumaksono pagito gito sentak yo co. Sikro mati aji pamlih jumlarat saking Dirgantara ayo le. Kembar pepasan manuk rancangan. Oh, ah, ah, oi, oi, ah, ah, oi, oi. Oh, sentakan. Eso, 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 ora popo. Boy, boy, boy. Paring pangan, paring welas kawulane.
ceritane wayang Jawi ing procongalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja. Wahyu cipta budaya lir kadya dharma leksa ayo budal so hoa hoa oha Tani wayang Ramayana ing naloro ngalingko diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si gedhe putih Wataman Sinta tidak boleh konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi Sikro mantek adi pamlik jumleret sanding dirgantara Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo cari lunga mung sedelo malah tanpa kirim
Wong glithak tabuk kendang sentakan. Esok ora mopo. Ayo maju dening aku tono kabeh daya kasektenmu. Wong glithak saka ula sentak so. Esok ati seko esok ora mopo. Ayo amuk Suraprata Jayaprata. Ayo imbang padha-padha. Sentak man. Satrio kan anjreh jireh genteng buat mati. Ayo le bimbal. Pang busrahino, pang busrahino, srenging ini muncul sunar sumum berat. Pang busrahino, pang busrahino, srenging ini muncul sunar sumum berat. Cicit duit rame swara oceh-ocehan. Pang busrahino, srenging ini muncul sunar sumum berat. Pang busrahino, srenging ini muncul sunar sumum berat. Cicit duit rame swara oceh-ocehan. Pang busrahino, srenging ini muncul sunar sumum berat. Pang busrahino, srenging ini muncul sunar sumum berat. Pang busrahino, srenging ini muncul sunar sumum berat.
Oh iya. Aduh ekorane anak seko-seko. Aduh ekorane anak seko-seko. Aduh ekorane anak seko-seko. Ah, Lamun sinawan teman agawe kandrung sulas lakane lelewo sarwa lantesi lantek lan mernet sekti lahir batine pantes kalamun tadi kembang kita. Kadya kamuka basma ketaman kuburing kali pasrah bawah saya hilang sayaning mati so
pundut kromo. Rum suarane wis kungkung kamelati, ranane indah asri siyoko lan bermati. Carane jaran kepang sing nunggang semundap lang, penontone sorak rame. Jaran seni tradisi ayo diuri-uri, pinarum suarane wis kungkung kamelati, pranane indah asri siyoko lan bermati. Carane jaran kepang sing nunggang semundap lang, penontone sorak rame. Jaran seni tradisi ayo diuri-uri. Ayo deh, podo tandang gawe, rawe rantas, malang pucuk. Zaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir negara liputan. Zaman wis akhir, bonggone goyang. Akalin jungkir negara liputan. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsang. Makmu mikir, imame ilang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsang. Makmume kintir, imame ilang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite otong. Atine kafir uripe ngandang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite potong. Atine
kafir atine kafir uripe nenyen jaman wis akhir jaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing buri mungkir sing arep jaman wis akhir jaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing buri mungkir sing arep sluku badoke hilailo siromo menyang Solo lek olehe payung jendit lulupa wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam duku pato ilailo siromo menyang Solo le oleh payung mudo jendit lulupa wong mati ora upayen upam medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam struku patok ilailo siromo menyang Solo le oleh payung mudo jendit lulupa wong mati ora upayen upam medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku patok ilailo siromo menyang Solo le oleh payung mudo jendit lulupa wong mati ora upayen upam medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilailo siromo menyang Solo le oleh payung mudo jendit lulupa wong mati ora upayen upam medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilailo siromo menyang Solo le oleh payung mudo jendit lulupa wong mati ora upayen upam medeni bocah yen urip golekno duit tak lilo
ilang baguse Eling-eling sira manungsa jaler estri enom lan tuwa saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalane kang maha suci gelem ra gelem bakal mati isaline penganggon putih yen wis budal ra iso mulih. Kekirangan kalepatan saking warga Ageng Wahyu Cipta Budaya Nyun Agung ing Samudra Pangaksomo terasan nyun pamit nyun tambahing donga pangestu saking sedaya para rawuh sepuh bini sepuh warga Ageng wonten tesih pager sari mugi lampah kula sak kanca manggih kawilujengan karahayan ngantos dumugi rombok kula piyambak-piyambak kapungkasan kanthi manjal maning santi Jaya Jaya Wijayanti wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.